masih meneruskan liburan kita. Kita di Plaza Eong. Apa, Beb? Eong Plaza. Eong. Eon. Koncoku arep tak jak nang diskotik malah jini baban kayak bu. Kayak bu Patayat. Hari ini Mata Soliha. Iku lho kayak Nes. Iya, iya. Nes ki. Apa ngono ka lho? Iler. Iler walet. Iler walet. Iler burung walet. Kene ning ngarep apa? Nggih tak. Apa ya? Apa lali to? Lah iya, aku ya lali kok basa. Biasanya aku roh lho, biasanya bosku sering gawe aku. Kuwi kan nggih sup. Sup mek karo sugi ngono kae. Karo Hongco. Alah, aku dhewe basa kantonise ya. Enggak lali, enggak lali lupa. Ini guayane sainem karo kasih kaya wong yes kaya wong tegas kaya wong gablek duwe. Tapi aku nek blonjo bidino nang iki lho Beb, iki apa buah unik iki? Iki lho buah unik iki buah apa Beb? Ceri. Iki lho. Ini ada buah unik Beb. Ada buah unik aku menemukan di supermarket. Kudu sing medo ya. Piro kuwi? Medo iki apa? Sae medo. Medo, medo, madu ah. Iki jenenge apa kowe ra gentek kok wong kuwi. Iki lho, ada buah unik. Di Hong Kong ini banyak buah unik dari China. Dari China, banyak buah unik dari China. Lagi iki nang pasar akeh iki. Iki biasane sing digawe asinan. Eh, kuwi mau piro Beb? 3 papat. Heeh. 3 papat karo iki. Iku didik ngono ora oleh tuku didik ngono. Masih ganteng rek, rambutnya kuning, rasanya kudu tak mut ae. Wonge wedi mlebu nang gen videoku. Iki apa, Beb? Banyak makanan unik dari China. Ini sebangsa apa iki? Apa ya? Apa iki lah? Ngono nek bahasane dhewe apa aku ora tau. Minci ku tempe. Tauco. Lauco. Aner jemahne cangkem ki angel kita iki. Wes kita iki memang dadi wong Hong Kong ya Beb ya. Kita dadi wong Hong Kong ya. Kadang lali bahasa. Tapi awakmu wis tau mambu pejuwe wong Hong Kong, Rung? Aku wis. Ambune ngono koyo tidak berminat. Aku tantuk iki gak berminat. Gayane tidak berminat. Aku ya arep piro kuwi? 5% off. Seno apa iki lho? Oh iya. Cicetu ya. Ayo. Enggak usah. Engko aja lali njaluk sudu. Sudu itu adalah sendok. Emang ana sendoke? Enek no njaluk nang kasir. Iya. Lek njaluk nang kasir nang kene. Iki lho klebep iki. Iki piye iki? Iki makanan khas Jepang. Iki kaya puding. Puding. Aku repot. Kita kemana Beb? Tak kira bakul kelambi Beb tiba erenek kelambine sama sekali. Rono. Alah dhewe mau ke prank. Tak kira bakul kelambi jebule bakul cekekan tok. Jebule Eon sing bakul cekekan tok iki. Ayo mari kita berburu makanan unik ya toh. Kita berburu makanan yang unik. Terus ya. Pokoknya berburu makanan sing unik-unik. Aku buah kayak mau lho Beb sing unik iki. Ngendi aku nang pasar lho reneng. Lho ora nang sualayan. Oke lah kita mau berburu iki. Dikira bakul baju jebule bakul cekean karo bakul elektronik. Alah goblok. Kita pokoknya aku saiki iki juga arepe explore buah-buahan sing unik ngono lho. Ya sing kok golek
kadang nemu buah unik gitu. Kadang ki kita ki kadang ki nemu buah buah unik. Oh, yeah, jadi seperti itu ya wes guys, ngono dhisik nantikan terus jok lali lekomen en subreng. Di subreng aja lali enggak di subreng bersae nemi ben tambah montok dan gemoy ben tambah semangat ya toh. Lah eh saya nem happy kan susunya tambah gede ya. Roto wah ini bolong terus saya nanti terus sampai waras-waras itu menyakitkan hati hati ini sopo dodo dodo ini sopo dodo ku dewi.